tuduhan ya. Melone iki, ngene ta? Melone. Ora dadi melon. Melon ki angel bolo. Dadi sithik ngene iki dung rapak dadi wis ora iso gedhe kono iki. Sajane iki digo mulih iki. Mulih. Tapi mergo angel. Terus wis ketok cilik-cilik ngene. Saiki ne ning pomatan bolo. Tomat apik bolo. Perawatane gampang. Ngerti. Tomat. Apik iki bolo. Info rega tomat piro bolo? Nah, sak retiku iki dina regane anu. Sak kilo 1000. Sak kilo 1000 ya wegah mudah no. Asline ngerti kan? Iki pol rono. Terus meter R kono, pol ujung kono, kayak tomat tok. Yo wae akeh ngene iki. Godhonge ge apik, gedhe kembang. Niki burung tuwa banget bolo. Ini lah iki lho. Apik-apik jojis nak tomat iki. Semongkone iki ngene iki. Nah. Melone wah angel nak melon. Wis angkat tangan dadi petani melon. Kena kerapak. Ya mergane ngene iki bolo. Iki bulan-bulan ngene iki kan. Bulan-bulan ngene iki marep ngono apa ya? Penyakit, bukan penyakit. Dadi kan durene kabeh. Penyakit durene semongko. Kecuali iki tanduran semongko bareng. Ngono kuwi apik. Lah solusine kok ngono kae? Kayak gone tonggo sawah ngono kae. Dikilung apa jenenge? Plastik saben penyakite ora durene. Wisata petik buah semangka. Iki umur 58 iki urung duduh iki. Wah, abane bok. Wis topol iki. Iki ono ae. Sesuk digo mulih. Ses. Boleh. Jual. Di korak engko ya, korak nang kono. Ayo. Let's go. Korak nang. Dalam ya. Wes ah. Sikat boleh. Ini garet ini. Angel. Manis.